Paman Durmagati. Kepiye? Kabeh para Kulawa kabeh wis duweni digdaya, wis padha netep ilmu kalau Begawan Dulna. Yen kowe bocah wingi cole ora ucah macem-macem melu-melu cawe-cawe. Antarane bapakmu Arjuna kalau bangsane bangsa Kulawa. Paman Durmagati. Kepiye? Senajan aku bocah wingi sore, aku wis dididik karo pramandaku Arjuna. Ya wis duweni ilmu kanuragan sing ora iso dikira. Kabeh wis mumpuni, kabeh wis tak cake lan wis tak praktekke Paman Durmagati. Kono baliyo tinimbang nang kene. Kowe arep apa? Ngene Paman Durmagati. Yen mengko yen ana perang Bharatayuda, bakal aku melu sabjantu pramandaku Arjuna lan para Pandhawa kabeh tetep gayub rukun kepengin berantas para Kurawa. Kowe aja angel-angel mangap picanggeni. Bocah wingi sore dunung apa antarane Pandhawa lan Kurawa. Kabeh iku wis dadi kuasane bangsa Kurawa. Negara Ngastina ya wis dikuasani bangsane Kurawa. Yen kowe melu macem-macem bakal petet nyawamu saka ragamu. Senajan kaya ngono Paman Durmagati, aku pengen ngerti sepira digdayane bangsa Kurawa, sepira digdayane Paman Durmagati. Kowe nantang Paman Durmagati. Ya, picanggeni. Yen aku gelem saiki wae iso nyingkirno awakmu saka papan kene. Yen aku gelem iso kowe bali tinggal jenengmu. Pisanggeni. Nggih, Paman. Ora ucah cawe-cawe masalah iki. Tinimbang kowe kepengin pecat nyawamu saka ragamu, bakal kowe nyesel ngurimu. Ya, ngertenono aku. Durmagati. Adine Duryodana ya duweni piantul sing ora iso dikira. Kabeh bangsane Kurawa wis duweni digdaya, kabeh wis duweni gimbolan saka Begawan Durna. Tegese gimbolan iku ilmu kang wis dicecep bangsa Kurawa. Yen kowe kepengin ngerti, najan aku yen ngomong ora pati cetok, tapi Durmagati ora iso dilamake. Ya. Sik. Lho. Pisanggeni, kepiye, Gong? Oh, gak usah. Anu pisanggeni. Iki ngono durung wayahe. Wes. Gong, kepiye Durmagati? Iki kok bali, Gong. Tinimbang eret-eret ana ing kraton. Bali. Ayo pisanggeni bali.